Yuk masih bersama Anggun Wijaya, juga Agung Audio, Agung Wijaya Audio, SD Multimedia, SD Live Streaming. Yuk salam kolater pun Pak Tika, Namar menonton, Pak Sela Banjar so keluarga. Kita kata band Bopo mantan sekdes, Bopo Patah mendengarkan live streaming. Pak Nur Simen, kakek Bu Abi, Bu Abi, kaur mendengarkan. Dana segere dedek apa bisa keturutan, jelas keturutan putra urip bebarengan. Aku kedanan rino wangi moktan sakelingan kedanan bujang ibarate aja ayo tintan luwuk Tak rewangi pati geni tobat piye karep ben lulu hatine sakno didi aku ora bakal rapi ya wong sliramu kenyata tresnani. ayo Pak Gus geraji negorene Gus Sing ada kowe ngejak ning tawanganmu nanti lingsih sang rengene ngono kene aku nunggu kowe. Tak SMS rambalasi Pak Agus Geraji Repot, malah kok pateni mangkel aku mangkel yen kepathok ireng mesti tak cium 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 cium
alasane mangkalake sapa wong sing ora gelodhik aku wis kadung dandan lah dirimu kok melok sapriya makel aku makel tenan kok kowe klitik aku nang janjane kowe ning ora tak doi kok aku wis bagus sing desa iki lho ya Dik sajak nyepriani atiku sung layang kowe kencan karo wanita liya aku mung tansah kelingan nalikane urip bebarengan senadyan wis pisah suwe wok lu wok rasa sing ulon pateni sing metu ulon pateni kok ya kaya ngene nerekam panggon lali janji mopetmu tansah tak ugemi kakang dadi saksi pungkasane ilang ana ngendi pancen kowe ora katon tinggal aku babar pisan ora gumun dasare ana liyane luwe saka aku sing bisa nyenengke sekere pakasih dandan di bawitane bondo donya kowe dudu kurane senadyan patin kuralila kelam kalung diwenehke wong liya Nggih, ngapunten.